sang resi kaneka putra kang hanjok saking yati lah ing kono kula wonten ing sakjroning alas pakukulan alas ingkang angker kepati-pati sapta mara sapta mati jalma mara bakal temekaning lumpus ing kono jaga dolok semedi paminta dhateng sing Gusti sing pareng yen wonten pawongan sing semedi sing pareng rumangsa panas budal yen cikanggo kapireng suarane sompret
panas kabeh sajake menungso iki kang lagi topo sapa jenengmu lan saka ngendi asalmu apa kowe wani karo aku yen mangkono ayo wah aku kalah karo menungso iki banjur aku arep kok ngapaki aku gelem melu kowe waton aja tok pateni aja mesake karo ngasoni Mas Arif kuwi aja tenan aku tok pateni yo yen mangkono ayo tak dereke sak wongso aku butuh karo kowe